Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Fa'alimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wangsyur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa ammatana bi asrarihi wa a'ada alayna bi barakatihi. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 1154. Ilahi arnini bitadbirika antadbiri wabikhtiarika li antikhtiari fa'awqifni ala marabi zittirari. Ilahi duh pangeran kula, alnini muki paring raos cekap panjenengan ing kula. Kita debirika kelawan takbir panjenengan. Takbir tegese pengaturan. Faman pengaturan panjenengan li dateng kulo. Antabiri andoh saking takbir kulo. Tabih tiari kalam kawan pilihan panjenengan li datang kulo. Anik tiari saking pilihan kulo. Fa'inna tabdiri kono setune tabdir kulo. Ahwala nafsi ing pinten-pinten solah tingkahipun awak kula. Wahtiari lan pilihan kula syai'an ing perkawis minal asya saking pinten-pinten perkawis bimuk tanda syahwati kelawan patrapane sahabat kulo. Bamaulilan condong kulo iku munaziatun berarti ngerebut raka datang panjenengan. Firubu biyatika ing dalem kepangeranan panjenengan. Lianaka konten setune panjenengan iku al-munfaridu
dat ingkang ngijeni pitakdiri kelawan ngatur bal ikhtiari lan milih wa awkifni lan mugi mapakaken mapakaken manggonaken penyenengan ni ingkulo alamara kizit tirori ingatase pinten-pinten markas darurat kula markas darurat kula tegese panggunane kepepet kula markas darurat kula tegese panggunane kepepet kula al-markazu utawi lafat markas iku marokis utawi marokis iku jam'u markazin jama'i lafat markas wawati markas iku maudi'ul istiqrori panggunani tetep wasubuti lan tegese tetep al-mawadi iktirori tegese piro-piro panggunane darurat kula darurat ingsun darurat kula contohnya panggunane kepepet panggunan darurat kanduli koyotini ngeroso ino wal adzi lang roso apes wal fakri lang roso fakir supaya diserupakan apa dul ajis wal fakri bilmawadi iklan biro propanggunan alati kang yustakoru kang ditetepi apa fiha lati baya mengko utawi mawandek tawi mawandek utawa lati iku mawadiu piro-piro panggunan iktibariyatun kang bangsa iktibar itu panggunan yang merupakan suatu ungkapan iktibariyatun merupakan suatu ungkapan yang bagi kang sayub juril abdi kaduwe kawula opo Allah yufarikohu yento orang misai sopo abet yang maudek utawa ha niko dul ajes fakir bayulan simuha balik netepi sopo abet ha yang dul ajes fakir kama yulazimu kaya yento netepi sapa asah suawa-awaan makanahu ing panggunane sahos alati kang yastakiru kang tetep sapa sahos fi dalam lagi memakna buku fi utawi artine manggune sahos alaiha ingatasi sifat telu dul ajis fakir iku mula hadatuhu ngawasi artine selalu merasa sifat telu wul ajes fakir wa adamu ghaibatihi lan ora anane samare sahos anha saking sifat telu ai ija'ani degese mungkin dadosaken dengan ing kula dan dadosaken mulahudun ing wong kang tansah ngawasi lifakri maring pekir kulo wa adzilan apes kulo wa dulilan ino kulo
Alati kang ya kang utawi lati iku mawadi utirori panggunanipun kawontenan melarat kulo panggunanipun kepepet kulo awbola zamatuha utawa netepi utawa tetepipun lati watahakukuhu lan anggenipun nyataaken sahos biya kelawan lati ay ijani degesi mungkin datusaken pengen engkulo pendudasaken mulaziman ingkang netepi laha dateng lati wa mutahakikun lan ingkang nyataaken biya kelawan lati wa idofatuha utawi idofai lafat marokiz litirori maring lafat itirori iku biktibari kauniha kelawan milang-milang anane lati iku yahsulu hasil indah ing dalam sandinge lati opo itirorul ab di kemelaratane kawula kepepete kawula lil maula maring gendoro waktia julan hajati abet lahu maring maula Ilahi arnini bitabbirika antadbiri rabihtiyarika li anikhtiyari wa awqifni ala maraki zittirari Tuhanku puaskanlah aku dengan aturanmu daripada aturanku dan dengan pilihanmu daripada pilihanku dan dudukkanlah aku di tempat-tempat kebutuhanku yang sungguh-sungguh kebutuhanku yang sungguh-sungguh nek coro jowo kepepet butuh sing tuwa menanku coro jone kepepet kepepet terpaksa yakni dan ingatkanlah aku pada hajat kebutuhanku yang amat sangat kepadamu supaya selalu tidak lupa kepadamu mula bapak niki mulai petit sarpe hatamku tambah petit tambah petit iki kedah diperatosaken ingkang estu tapi nek tekan niki kulo njenengan niku dereng kantuk bagian
bagiane wong sing petit, dereng bagian kula njenengan. Tapi tidak menutup kemungkinan nek kula panjenengan diparingi rahmat Allah sampai tekan derajat niki. Niki pertama termohonane Syekh Ibn Athaillah Sakandari. Nyuwun supaya saged ngerasa puas, ngerasa marem pengaturane Gusti Allah katimbang pengaturane awake dhewe. Rasa puas, rasa marem pilihane Allah katimbang pilihane dhewe. Lalu bapak, takbir niku ngatur awak, ikhtiar niku milih kanggo kebutuhane awak, ku takbir. Lalu bapak, upamane kula panjenengan niku mangsa budu. Nek rumangsa budu mestine nggih rumangsa sembarang badhe kangelan. Wong kuwi nek rumangsa budu mesti rumangsa sembarang segala sesuatu akan kesulitan. Terus ngatur awake supaya aku besok gak kesulitan, aku tak boleh ilmu. Boleh ilmu supaya aku besok gak kesulitan. Iku jenenge takbir ngatur awak. Iki sing jurusane tentang ilmu. Enten jurusane tentang rizki. Nek aku ora nyambut gawe, nyumbuh liwat sawah, mbuh liwat warung, mbuh liwat toko, mbuh liwat perusahaan, aku bakale kesulitan memperoleh rizki. Supaya aku gampang memperoleh rizki, aku tak gawe warung. Aku tak nandur-nandur ning sawah. Aku tak gawe perusahaan. Ya perusahaan botong, bu perusahaan tempe, bu tahu, nggih. Bu perusahaan kerupuk. Niki jenenge ngatur awak. Niki jenenge takbir. Ngatur awak sing kaya ngeten iki isih pangkate kula njenengan. Pangkate kula njenengan. Yo supaya aku besok ning masyarakat bisa bantu ilmu ning masyarakat. Umpama aku duwe madrasah, aku ya bisa mulang ning madrasah. Upama aku ngupeni masjid, yen bisa ngaji ning masjid. Upama aku ditakdir Gusti Allah di tengah-tengah umat ben bisa berdakwah, aku tak mondok. Golek ilmu agama ning pondok pesantren. Iki jenenge yo ngatur awak. Ngatur. Lho bapak ngatur niki sik pangkate kula njenengan. Terus milih ikhtiar. Uripku besok iku sing penakku ya apa?
apa aku belajar ilmu umum, banjur aku belajar neng sekolahan sing pendidikane napa kula bapak pendidikane tentang kedokteran. Kowengku nek dadi dokter kok golek duit kok gampang anu-anu. Apa aku besok iku dadi dai wae. Nek dadi dai aku besok ku yo gampang. Urip ing tengah-tengah masyarakat. Apa ngono? Iki jenenge milih. Apa aku sekolah ning kejuruan? Kapan aku sekolah ning kejuruan, ngelamar-lamar ning pabrik kok gampang. Iki jenenge milih. Milih kanggo awake dhewe. Para bapak, niki sik pengertian lho. Tentang keberhasilan takdir, keberhasilan milih ideal, iku hanya rencana hamba, ketentuan tetap di tangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Paham ya? Iku jenenge takdir ngatur awak. Apa aku tak belajar ning pondok sing sampai alim? Wene alim aku dibutuhno wong nggih. Mesthi gampang golek maratua sing sugih. Maratua sing sugih ndang anake wedok sitok tok pisan. Wah, iki besok mesti maratua mati dadi warisane ning bojoku kabeh. Niki jenenge ngatur apa? Oh, pengatur urung mesti berhasil, urung mesti. Kan ape mirengaken ceramahe Pak Ibnu Dzafir ning musala Al-Fatah. Lu belajar ilmu kok niate keliru. Niat dadi wong pinter supaya besok dadi kiai niku keliru. Aku tak boleh ilmu cek pinter besok cek dadi ustad, aku nek mulang oleh bayaran iku keliru. Aku tak boleh ilmu besok supaya bisa dakwah, aku nek dakwah mulai digawani amplop niku nggih keliru. Tapi niki jenenge takbir kabeh ngatur awak. Mboten mesti berhasil. Mboten mesti. Para bapak, lah kok temenan wis walim. Maca kitab sembarang saged. Akhire dipek mantu wong sugih. Pek mantu wong sugih sawai ombo. Ternake kebu sapi kadah. Ternak ikan grameh lele patin kata, perkebunan klopo nggih kata, sawah sing tandure parijat nggih kata. Lu maksudi misuk ben uripe nak. Ternyata bareng marotoane sakit-sakiten dikongkoni mantune. Nak, lu mantuku panjen mung awakmu tok, nak. Nah niki yo klopo kebun sak hektar ku wayahe menek yo penek ana, nak. Wong panjen mantuku mung awakmu tok. Menek klopo durung maru wis dipentah maneh. Ki sawah wayahe panen, nak, yo panen ana. Nah, iki ya ternak-ternake sapi, ternake kebu, wedhus iku wayahe golek pangan yo ngarito, nak. Ibu bapak, jadi ngatur awakku durung mesti berhasil. Lah wong sing ngatur-ngatur awak koyok ngadene iki wong awam.
nggih kula jenengan, kula jenengan. Isih ngatur awak ngeten. Nggih. Nah, ikhtiar milih-milih. Milih-milih aku ku cara golek ilmu, ilmu apa? Ya, besok sing enakno awakku. Iku jenenge milih. Cara nyambut gawe aku nyambut gawe apa? Cek nek besok ku awakku penak. Iku umume kalau bapak wong awam. Kadang wetenge omahku sampe sedih. Lari suwan, lari suwan niku nakone kuwi iki nyambut gawe napa ya sing pas. Ya mbok kuwi aku dhewe gak nyambut gawe kok. Tak kuwi nyambut gawe ya apa sing pas. Para bapak, aku nyambut gawe ngeten mboten cocok, ngeten mboten cocok. Aku ning nuduni nyambut gawe ya apa, kula ning mboten saged. Kuwi sampeyan kuwi sarjana. Takon dodol Dawud gak ngira gelem. Sampeyan iku sarjana. Takon mulang ning langgar gak dibayar ya gak kira gelem. Repot. Sampeyan iku sarjana. Takon dodol pindang ya gak ngira gelem. Nek cara kula yumbuh kiai, yumbuh sarjana, nggih. Yumbuh dai, nek panjenengan nyambut gawe sing penting halal siji. Nomor loro sing penting gak ndadekno keteri ibadah. Nggih, rijine nggih kuwata, bayang kata, tapi ngaji malam Selasa gak iso. Khususnya malam Jumat gak iso. Jumatan gak iso, jamaah gak iso. Lah gunane golek pangan ku nggih apa? Nggih. Wong golek pangan kanggo urip, urip kanggo ibadah. Kepane golek pangan kanggo urip, urip kanggo mangan, mangan kanggo urip, urip kanggo mangan. Lah ya padha ambek sing duwe sungu iku. Mana sing penting siji, nggih, hasilnya halal. Nomor loro mboten ndadekno kateri ibadah. Ya mbuh apa wae. Sing nomor telu aja ngrasa isin, nggih. Aja gengsi. Oh, Bapak, kula nate dingendikane Mbah Nyai Fatah mula sepah kula. Nah, abahmu Nyai Fatah kuwi nek mulang madrasahku sampai jam 10 tok, Nak. Waktu ngaso leren terus abahmu kuwi der lengogas. Diadai blek digunceng sepeda pancal ditawakno ning kampung lengo lengo lengo. Saiki sing enten mboten kiai sing ngeten. Niku jenenge ora isin, sing penting halal. Kapan yang duwe penggawe ngeten kula bapak gak tamak. Nek ora di penggawian tamak, nenek dayuh mersi ngono. Nggowo apa ya? Ya boten. Siji sing penting halal, loro gak ndadekno kateri ibadah, telu gak malu. Penggawean apa wae sing dicekel. Siyen ate kusritakno jenengan. Kalau niku mulai saking pondok niku dereng belajar nyambut gawe. Langsung kali Nyai Fatah diramekno. Dijodokno putrane. Nah dijodokno mun dangu mun enten 6 taun kula tinggal mondok.
dengan TNI sampai 6 tahun. Akhirnya kalau mulai pondok dering baca nyambut gawe, ini kalau langsung diramekno. Sederhana belajar nyambut gawe. Beda motor mboten gadah, beda pancal yo gak gadah. Ora bapak nggih. Niki cara sak niki ngeten awak kula biyen ku tak tawane sampean gak payu. Beda motor gak duwe, beda pancal gak duwe nyambut gawe rum tau. Cara sampean wegah. Cara saiki golek mantuku sing sae kebek. Ya bu kebek tisu apa? Di kula kapan wayahe prei sekolah teng pasar. Makone wong bakul dawet. Oleh-olehane sesasi pira. Takon wong bakul nggih pindang. Oleh-olehane sesasi pira. Takon wong bakul telo. Sesasi oleh-olehane pira. Takon warung kopi. Oleh-olehane sewulan pira. Tukang cukur kok takone kabeh nggih niku rata-rata niku hasilnya per bulan niki padha mbek PNS ruang 2 nggih tetu niku tiap bulan tapi nek PNS niku kan gagah to Pak nggih sepatu mboten sandal jepit nggih mboten cekelane map nggih gagah. Padahal cara-cara bersih oleh-olehane sik bersih niku. Sik bersih dodol dawet, sik bersih dodol telo, bersih. Ngopo? Dadi PNS ku temenan, Pak, kathah ngentite. Nggih. Mboten ngentit duit tapi ngentit waktu. Mesti masuk sekolah gak masuk. Mesti mulang ngeluyur ning mall. Nggih. Niku jenenge alengen pitu. Tapi gagah. Oh Bapak. Ti aja lali siji halal loro gak dadekno kateri ibadah nomor 3 ora ngrasa isi. Nggih. Yen ate ngulalami kula dodol areng kula nggih nate, dodol lenga gas kula nggih nate. Dodol kayu kula nggih nate nggih. Para bapak, nggih dodol jajan tentengan po pasar niku kula tumbas wadahi kardus kula betul mantuk kula den niku kula nggih nate nggih. Neradu air mancur kula nggih nate nggih. Mboten isin nggih. Sempenting ora tinggal ibadah, ora tinggal mulang nggih. Nah, para bapak niki jenenge ngatur, ngatur awak. Nek wong ku imane kuat, percaya dawuh Gusti Allah, nggih. Wong iku kapane dipanggil Gusti Allah cepet teko, jenengan nek jaluk manggil Gusti Allah, Allah cepet paring. Nggih. Astu. Ya dipanggil ngaji Gusti Allah budal ngaji, dipanggil jumatan budal jumatan, dipanggil poso budal poso, dipanggil jamaah budal jamaah. Jengat ning ngatong ya Allah cepet Allah wae. Lang dipanggil gak gelem teko kok njolak njaluk. Ora duwe maido Gusti Allah. Para bapak, estu nggih, wadah tenggen kaya iki kok niku pun ngeten, nggih pun poso barang pun ngeten, jaluk bisa panggah mboten diwehi man kalih Gusti Allah. Ya Allah, Gusti Allah dipaidu. Maidu aja Gusti Allah paiduen awakmu dhewe. Sami mawon para bapak ibadah teng Gusti Allah kalih njaluk ning Gusti Allah iku sami mawon kalih petani wis ora gelem tandang ning sawah kok njaluk panen.
Ayo, sampel atau sampel. Orang anjur kok jaluk papan. Sampel. Gusti Allah ku dawuh ning hadis kutsi. Aman catet niki. Ya dunya ikhdini man khodamani wastahdini man khodamaki. Ya dunya, wahai dunya, ikhdini man khodamani, layanilah orang yang melayani aku. Wastahdini, jadikan pelayanmu man khodamaki, orang yang melayani kamu. Gih, pengen ngerteni sing temenak. Dunya, dunya ku sing gawe sapa Gusti Allah. Dunya ladenana wong sing ladeni aku. Wong sing ladeni gusaku, wong sing ngurusi ilmune Allah, sing mengembangkan ilmune Allah, yang memperjuangkan agamanya Allah, yang beribadah istiqomah kepada Allah. Ku jenenge ngladeni Allah. Saman delok diladeni ambek donya. Ladenono wong sing ladeni aku. Bapak bapak padha-padha njlebuti nyambut gawe kathah jenengan timbang kula. Wonten toko mboten nate sakniki. Nggih, teng pasar mboten nate, teng sawah mboten nate, tapi mobile api kula timbang sampeyan. Ya mboten? Diladeni kali dunya. Nggih. Estu Pak. Tum kapan ladeni Allah, ladeni ilmune Allah, diladeni mbek dunya. Wong ladeni Allah ora kok. Suwali wong sing ladeni awakmu dadekno paladen. Nggih. Dadi wong sing ladeni dhewe iku dadi buruwe dunya. Wos ngopeni perusahaan ini digedekno. Kabar wis ngene mesti nggih butuh manajer, nggih. Butuh sing ramut, butuh karyawan. Tambah perusahaan ini mesti butuh tambah karyawane. Tambah karyawan ini mesti butuh tambah gajine. Pikirane pikirin donya tok. Masyaallah. Butuh nanti tenang yang kuyok ngeden. Mengenten karyawan ini luruh oleh sing kianat bingung wis. Upamane gawe rokok nu, sing tukang ngeraduk rokok purik, ngono wis bingung pak. Estu, ku jenenge ngeladene dunya didadekno peladene dunya. Jelebu. Enak iku ning ndi nae. Lha duwe akeh wala sing ning sak yo cek gitu duwe. Nggih mboten. Mobil api alah wae sopir. Penake ning ndi penake? Uripe mboten tenang, lunga-lunga kuwatir dicegat wong. Ning omah kuwatir diperampok. Enak-enak sampai lemah gedet ini enak. Buka-bukaan lawangi sopo si kutuk lebu. Masya Allah. Ini jenenge ngatur, ngatur awak. Bapak bapak, mergo Gusti Allah dawuh ning dunya ya dunya ikhdimi man khodamani wastahdimi man khodamaki, terus ngatur awak wis aku tak ibadah wene Gusti Allah, aku tak ngopeni ilmune Allah, ngopeni agamane Allah, engko ora diladeni ambek dunya iki yo termasuk ngatur awak. Tapi ngatur-ngatur sing apik niki sesuai kali perintahe Allah. Tapi ning ngatur awak aku cek pinter-pinter ben dipek mantu wong sugih niki
mboten cocok kali syariat. Aku tak bakal sing pinter nek wis pinter sik dadi tokoh masyarakat niki nggih mboten cocok. Niki ngatur sing keliru. Terus Bapak sagetit yang niku sampe nggih. Bisa mboten ngatur awak, mboten milih awake dhewe. Niku kudu wis duweni tingkatan jenenge tingkatan tawakal. Nggih. Nek panjenengan niku tasik tamak. Tamakku sik arep-arep makhluk. Nggih. Isik tamak. Nggih. Pengen duweni rezeki sing kathah isik tamak ambek perusahaan. Ku tamak, tamak sing paling elek arep-arep diwehi wong liya. Iku isik tamak. Aku tak nandur ning sawah, aku kucik panen liwat sawah. Niku jenenge cik gemantung, cik gandulan ning makhluk, nggih mboten? Pengen panen cik gandulan sawah, pengen duit cik gandulan toko, pengen duit cik gandulan perusahaan. Niku jenenge cik gandulan makhluk. Niki jenenge cik tamak. Tapi tamak ini ki wis apik. Nek tamak-tamak sing ilangno sifat malu, melek. Para bapak. Kanjeng Nabi dawuh at-tamak yuzilul haya. At-tamak sifat rakus yuzilu bisa menghilangkan al-haya sifat malu. Niki nek tamak-tamak rakus menghilangkan sifat malu. Sifat rakus, sifat tamak itu munculnya dari apa? Munculnya dari syak, dari ragu-ragu. Ragu-ragu apa? Ragu-ragu takdiri Allah. Allah kuwi janji, "Bama min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustaudaha." Kullu fi kitabim mubin. Kuwi sing gremet ning bumi ku rezekiku tanggungane Allah. Niki ragu-ragu. Nggih. Ragu-ragu. Aku engko gek ora diwehi, lho niki ragu-ragu. Kono ragu-ragu akhire tamak. Nggih. Nek Gusti Allah wis diwehi tapi sedino hasilnya mung 50.000 padahal anaknya 5 bujune loro 50.000 lho itu terus ragu-ragu mosok cukup sedino 50.000 anak 5 bujo loro ini ragu-ragu mana terus aku yo jadi pegawai gajiku mung sak mene. Ragu-ragu ku gek ora cukup. Kanggo aku ku rokok ku tok pira. Bayu kanggo bensin ku pira, kanggo bojoku pira, sekolah anakku pira. Gaji sak mene iki mosok cukup ragu. Ya mboten. Kono ragu-ragu timbullah rasa tamak. Kapan wis tamak nggih para bapak lan para ibu maka tumbuh di dalam hati bercabang-cabang berkembang biak sifat hina yang bermacam-macam. Tamak ku maknane rakus. Wong kune ora percaya mbek pemberiane Gusti Allah. Ora kona agak nrimo pembagiane Gusti Allah dadine rakus.
Nek wis rakus atau mak yuzilul haya, menghilangkan sifat malu. Nun sewu ono pembetuk orang duwe bojo. Orang duwe penggawean. Sak temene kapan mergawe oleh? Ragu-ragu. Lah nek aku gak duwe bojo sing mlayani aku sapa? Nek aku nyambut gawe apa? Bingung nyambut gawe. Akhire rakus tamak pengin nggih perhiasan sing sae, pengen klambi sing sae. Iki akhire hilang sifat malu, tego jual diri. Enten mboten? Iku sebab tamak, sebab rakus, hilang sifat malu. Para bapak ana dadi pegawai, merasa ora cukup, ragu-ragu, akhire tamak. Mergo tamak piye nuwun sewu para bapak. Ya mau pegawai iku mau pegawai pajet, mau pegawai apa? Akhire dadi mafia pajet. Iku apa? Mergo tamak hilang sifat malu. Ana dadi pegawai hakim. Nek gajiku sakmene apa cukup? Ragu-ragu. Nek aku dadi hakim, omahku kudu apik, kendhaku kudu apik. Nek sakmene mosok cukup. Akhire apa? Menghukumi yang tidak adil ora izin. Ya mboten? Nyadut utawa korupsi tidak malu lagi. Menerima suap tidak malu lagi. Nggih. Niku sebabe napa? Nggih, tamak. Nggih. Para bapak, nggih. Ditamak-tamak niki supaya dihilangkan. Nggih. Dihilangkan sifat tamak niki. Nggih. Napa? Bersandarlah kepada Allah. Warok wirahiyo. Kapan tamak niki wis hilang kalau bapak, orang akan menduduki makom jenenge makom wirahi. Nek rakus wing ilang, niku menduduki sifat wirahi. Kalau sudah bergantung kepada makhluk ini hilang, maka hanya bergantung kepada Allah. Bergantung pada Allah. Aku nek muni bergantung pada Allah, aja terus langsung gak nyambut gawe lho. Nggih. Kok kuwate nek salah paham mawon. Kapan pun tamak niki ilang, bergantung pada makhluk sudah hilang, maka orang akan naik kedudukan jenenge makom warok. Makom wirai. Makom wirai niku nggih kelas-kelas menurut bapak. Nomor siji tinggal haram. Nomor loro tinggal subhat. Nomor telu tinggal sebagian halal karena takut terjerumus di dalam haram. Sing nomor papat niki warok sing khos. Wis tinggal apa wae sing sak liyane Gusti Allah. Oke, ning jerone ati. Jurune ati wis tinggal apa wae nggih sak liyane Gusti Allah. Maka berarti wis nekatno nggih. Nek wis ngene iki para bapak. Wong dicokot kula mbayane ku sing mbayane dudu kula. Tapi sing paring bayar Gusti Allah liwat kula. Racun ku gak mbayane nggih. Sing bayani Gusti Allah liwat racun. Teng sumpeneng ngeten niki para bapak nggih. Kadang-kadang mung nganeh-nganai aja sok nyono elek. Yai kalau kok mlebu ning ngene wong sing minum-minuman arak. Melu-melu ngombe minuman keras aja sok nggih nyono elek.
pirang-pirang. Nggih. Guru kita niku enten kula Bapak. Nggih. Ketika keluar negeri disuguhi minuman keras. Mereka niki mboten kuat nggih. Sak pletuan botol mun teler. Dene seorang guru kita niku wong tengriko nggih dijajal kalih wong-wong. Kokon ngombe sak botol langsung kelek. Mboten mabuk. Aja didakwa. Wah, guru mursid kok ngombe minuman keras. Loro Bapak. Enten malih satu botol. Karena takon, kenapa kamu kok kuat minum sampai satu botol besar? Dicekel satu botol, coba kamu minum. Jadi air putih, Pak. Jadi air putih. Iki aja sok nyono. Wong sing dhuwur pangkate kok aja dinyono. Aja dinyono elek. Whisky karo Bapak cekel bisa dadi air aqua. Nggih. Air aqua gelek-gelek sak botol ditirak entek, Pak. Nggih. Mboten mabuk. Nggih. Niki karo Bapak. Nggih. Nek wong kapan wis kaya ngene iki mun la khaufun alaihi wa lahum yahzanun. Tidak takut apa-apa, tidak susah apa-apa. Kabehku namung bergantung kepada Allah. Tapi so terok-terok, sampean panggah weski yo terok-terok. Ayo teler temenan. Walau Bapak, mungkin terus munggah ning tingkatan jenenge wirai. Wirai khos, iku hati ini sudah tidak bergantung kepada apapun. Nek loro, yo enek obat diombe yo ora apa-apa. Wong sing kaya waras Gusti Allah. Ora tek ngombe obat yo ora apa-apa. Bayi Bedowi nalika pomondok teng Lasem. Putane enten sing aneh jeneng Abdul Halim. Kutiang-tiang sing padha sakit-sakit ku njaluk tombo teng Pak Abdul Halim niki. Loro sembuaran Pak niki diwai pil naspro. Ngelu duwe pil naspro. Wong hamil ben babarane lancar diwai pil naspro. Loro diabet diwai pil naspro. Bukan apa sing marah aku sanes pil. Sanes pil. Sing maksud aku Gusti Allah. Saat temen teng lingkungan kita niku enten, nggih. Trimo mantri kesehatan, nggih. Nek periksa teng piyambake niku sak periksane sak suntike sak pile 5000. Waras. Nggih. 5000 sak periksane sak suntike sak pile 5000. Spesialis tul 70000. Yo boten. Dereng periksa nggih diabetes ini lain lagi. Durung laborat lain lagi, durung pile sing spesial. Enteke sekali periksa 700000. Tapi ke orang waras. Ayo. Sing marasno sapa Gusti Allah. Sugesti. Rasa percaya. Rasa percaya dengan Allah ya sapa. Pil-pilan tane pil iki ya iki dumpe gak tepil ya ora apa-apa. Niki wong sing wis wirai, wirai. Wis wirahi. Pokoke wis tinggal liyane Gusti Allah. Loro Bapak, dene upamane diwehi wong pil ditampa nglegakno sing weweh. Nggih. Sing weweh ben lego. Loro Bapak,
Nek kapan pun wirai ninggal liyane Gusti Allah, munggah satu tahapan lagi jenenge tawakal. Jenenge tawakal. Nek urutane ngoten, dadi waruh dhisik, bar waruh terus munggah dhisik sih qanaah. Qanaah iku nrimo. Mau diparingi ngene trimo, diparingi titik trimo. Qanaah niku arido bil yasir minal ato, rela diberi Allah walaupun sedikit. Kono gandole wis ning Gusti Allah, dhewe titik ya trimo. Nggih. Para bapak nggih. Aku nek demen ambek wong, nggih. Nggih. Nilai pemberian bukan sedikit banyaknya. Kula jenengan duwe kekasih. Mosok kekasih sampean sama narep-arep dijali duit 1 juta. Iku gak kekasih, iku meres. Nek jenenge kekasih ku ora usah duwe duit ngono, diberi senyuman tok marmes. Ya boten. Boten mengharapkan materi. Senyum tok wis marem. Apa meneh senyum adik duwe kertas salambar ana tulisane I love you. Wis marem. Marem. Berbapak apa meneh nggih panjenengan diwehi wis I love you jurni kertas si anak meneh cincin ya masuk cincin plastik no. Wah niku sampean suimpen iki kanggo peringatan terus niku. Nggih. Nah niki kapane merasa kasih dengan Allah, mahabbah maring Allah, pemberian sedikit itu adalah mahal harganya. Ojo akeh nek wis ngono maka sampai pada tingkatan qanaah nrimo. Kanjeng Nabi dawuh al-qanaah kanzun layakna. Qanaah itu kanzun merupakan gudang yang tidak akan sirna. Al-qanaah kanzun layakna. Halo Bapak. Nek wis wong ku nek qanaah, qanaah. Balik ning keterangan kula wau nyambut gawe ku gak ngoyo. Nggih. Mbeko napa tawakale sik tawakal amah, tawakal umum iku sik kerja. Keberhasilan diserahno Gusti kan niki kono mungkin ningkat teng tawakal. Niki Bapak nggih. Isih kerja, tapi keberhasilan disahno Gusti Allah. Mulane kerjaku mboten ngoyo. Laturaken mau kerjaku sing penting siji halal, luruh gak sampe ndadekno keder ibata. Warisku kala ya foto kabi tawani walai saya si tu feriskel anakku iramakun kada kol bin konuin faantawama likut dunia sawa'u warisku kala ya futuka, rizkimu tidak akan kurang, rizkimu tidak akan hilang. Bitawani, bitawani itu kerja yang santai-santai. Kerja yang santai-santai itu gimana? Wae kerja ya kerja. Wae ngaji ya ngaji. Wae jamaah ya jamaah. Nggih, para bapak, niku jenenge santai-santai. Wae silaturahim ya silaturahim.
iki kerja sing santai-santai. Ora kerja kok buka warung 24 jam. Lek turu ku kapan? Lek jamaah ku kapan? Oleh sepi ora. Iya. Laya futuka, walaupun santai-santai kamu kerja, rizkimu tidak akan berkurang. Rizkimu tidak akan hilang. Balai saya itu tidaklah menambah arisko rizki. Bita'ani dengan ngoyo. Barisku kalah ya foto kabitawani balai saya zitu fi rizkil ana'u kulatiru ana'u al'ana bukan anak anak buju bukan tapi al'ana ku nyambut gawe ngoyo ku apa ngoyo ku wae jamaah kerja nggih wayahe ngaji kerja wae silaturahim kerja wae digone kerja tok nggih niku jenenge ngoyo para bapak ngoyo tidak akan menambah rezeki ku iso ana catetane ning kono nggih. Masuk santai-santai, catatan itu tidak akan hilang. Rizki kalau sampai kue ditulis biyen, hurung lahir kue ditulis. Wajengan berarti didadak nuwong, nuwun sewu air sperma yang diteteskan seorang ayah kepada istri, ditampani mbek malaikat sing dipasrai. Iku takon ning Gusti Allah Gusti. Niku didadosaken napa mboten? Nek Gusti dawuh ora jolne mbek malaikat. Akhire napa? Medal. Nggih, medal. Metu malih, Bu. Rak nate to, Bu, nggih. Nek Gusti Allah dawuh muhallaqah, niki terus mampet, Pak. Nek wis mampet, niki didadekno nggih anu, nggih Gusti Allah liwat ditugasno malaikat. Wis ora M. Nggih. Alhamdulillah yai bojoku men prei. Prei KM, nggih. Ku berarti mun lan nalika didhawuhi bisa mukhola takon zakarun an unsa. Niki didadekno lanang apa wedok Gusti? Nggih. Nek Gusti gawe banci ya banci. Ya Allah dawuh lanang ya lanang. Ya Allah dawuh wedok ya wedok. Wong ditakono, "Hudiyut an fakir." Niki besok sugih napa fakir Gusti? Cilaka napa bejo Gusti? Deloken nek wong mabut. Pun enten tulisane. Nggih. Masa sampean jeluwuh but nggih. Nyambut gawe, mboten ngira nambahi rezeki. Tapi saya nek. Jadi kalau sampai kape nyambut gawe itu hanya sarana tok. Sak temen ning kono wis ana ketentuane. Ini sebabnya orang kerja hanya sekedar kadang-kadang rizkinya besar, kadang-kadang orang jelebut nek kerja rizkine titik. Kono wis ana tulisane. Nah, kawan percaya ngeten yo angel lho, Pak. Coba gak ngandel. Imam Syafi'i niki sing dawuh. Rizkimu tidak akan berkurang, rizkimu tidak akan hilang walaupun kerja hanya santai-santai. Tidak akan menambah rizki kerja yang ngoyo. Gak akan nambah rizki. Dalam bait yang kedua Imam Syafi'i dawuh, "Idza ma kun tadakal bin kunun fa anta wa ma
likut dunya sabau. Selama kamu mempunyai hati yang neriman, okay, maka kamu dengan orang yang memiliki dunia adalah sama saja. Mengiku nek nrimo nggih ambek wong sugih padha wae. Nggih. Padha wae. Napa rumangsane jenengane wong sing duwe gadah nggih Alfamart, Indomaret sak Jawa Timur 2000 toko. Niku nek mangan apa 10 piring. Wala boten kadang-kadang mangan sego apa tek wani. Mangane sego jagung. Ngombe kopi kentul apa wani? Gak wani. Mangan sate 25 tusuk mesti gak wani. Kamu dan mereka sama saja. Sing dumbi podo merasa mengombe nggih STMJ wani. Niku banyu putih. Sama ngombe serbat degan es oyen wani. Niku panggah aku wae. Mati urip aku wae. Es to. Podo wae. Nggih. Dengan nek diman paling duwe jas ya jerone kaos terus jerone kemejan terus jas. Masalah wong suki gawe jas 10 digawe kabeh. Nah ya ya tambah senewen. Nggih. Podo ae, podo ae. Nggih. Ora bapak, podo ae. Ida ma kunta za qalbin kunuin fa anta wa malikud dunya sawa'u. Kamu dan orang yang miliki dunia adalah sama aja. Nggih, para bapak, rodok kula percepat. Nggih. Kapane mun nrimo terus teng tawakal. Nggih. Oh bapak tawakal. Kapanipun matum-matum kona'ah niku makomun azimun, derajat yang tinggi. Mengke pun nek menginjak nggih melangkah teng makom tawakal mun tawakal khos ku sudah khusus mutan umum. Nek tawakal umum ku kula sampeyan isi tetap kudu usaha keberhasilan bisa nggusti Allah. Nek mun khos boten sudah tidak kerja lagi nggih napa antas kuna biwaqillah sudah merasa nggih tenang, merasa tenang dengan janji Allah wis boten usah kerja nggih. Tapi aja sok dijajal lho, Pak. Duduk pangkate sampeyan. Duduk pangkate. Ingan pangkate numpak beda motor sik nyekel setir, pangkate. Aja dicono setire. Memet temenan. Niki mun lepas setir mun saged gate kerja. Percaya dengan janji Allah, tapi sik ndonga. Dungo ya Allah, ya Allah. Nggih. Nggih sore kula critakno Mbah Yai Baidowi Lasem, Mbah Yai Abdul Jalil. Nggih. Tak kerja tapi buka tambal misore dhuwit tok. Nggih. Bapak antas kuna nggih piwaktilah. Nah, nek mun ngaten terus mengke munggah maneh makom taslim. Nggih. Taslim itu antak tafiyah bi ilmilah. Kamu sudah merasa puas dengan ilmu Allah. Allah wis ngerti. Lho bapak, winginane kok critakno cita Nabi Ibrahim niku, niku makom taslim. Nggih. Makom taslim. Ketika Nabi Ibrahim diuncalno tengah-tengah geni,
disambangi malaikat Jibril. Ibrahim sampeyan duwe hajat po? Ya duwe, tapi gak ning sampeyan. Lah hajat ning sapa? Gusti Allah. Ya nyuwun Gusti Allah wegah Allah wis ngerti kok jaluk-jaluk. Iki taslim, Pak. Wong kapan wis ngene iki jenenge wis ora takbir, wis ora ikhtiar. Jadi penyune ibaratnya lasakan dari Gusti, jadikanlah saya orang yang puas dengan pengaturanmu tanpa pengaturanku, puas dengan pemilihanmu tidak dengan pilihan. Ini semakomi duging riki, Pak. Nah, semakomi semakom tas taslim, wis pasrah. Nek kula jenengan isih ngatur, ngatur itu gawe pola nih loh, Pak. Pola hidup kita bagaimana? Gini, gini, gini. Niki jenenge takbir, ngatur. Nah, wong apa tekan makam taslim niki pun boten takbir. Wis apa jari Allah. Nek mung ngoten mengke munggah malih ning makam ridho utawa den makam takbir. Tabit niku yo pasrah, artinya rindu bikodohilah, rela dengan kodoknya Allah, kepastian Allah rela. Dengan eling beten kula ceritani, kula nyeritano Ibrahim bin Adam sakjune lelono pethuk aruwong tangane budul mergo loro lepra, sikile putul mergo lara lepra, pipine dilenge kumbang, awake padha bosok-bosok, dikebeki set, sete padha rontok. Nggih. Isik muni alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ibrahim bin Adam nggih. Iku terus takon, ingkang panjenengan syukur niku napa? Wong jeneng kondisine pun kaya ngeten. Alhamdulillah, aku penyakiten mung jasmaniku, rohaniku, imanku gak penyakiten. Wis rela. Nek jenengan mung gadah derajat semanten, napa kok mboten nyuwun teng Gusti Allah supaya waras? Kula luwih seneng ngeten. Nggih. Katimbang kula waras tapi ati kula penyakiten, luwih seneng kaya ngeten. Senajan awak kula pedhot-pedhot, awak kula niku pisah-pisah, kula luwih seneng. Asakan iman kula nggih mboten disudo kali Allah Subhanahu wa taala. Wong kapan wis ngene iku jenenge ridho biqodho ilah. Iki jenenge tabet. Wis pasrah. Biwong kaya ngaten iki panis sakit mun mboten purun berobat, mboten purun. Allah ngesakne ngene. Nek aku pengen berobat karena aku pengen ngatur awak. Padahal sing tukang ngatur nomor satu adalah tunggal hanya Allah. Nek aku ngatur awakku berarti aku ngrebut nggih sifat kepengiranane Gusti Allah. Ini pun pangkatnya loh, Pak. Sama aja tiru-tiru. Ngurung pangkatnya. Orang makam tabit kok terok-terok sakit gak berubah. Iya, ya mati temen. Benar, Bapak, lo terus. Wa'aukifni ala maraki jidirori. Gusti, kuaniku pengen lungguhaken. Iya. Dateng sifat kemepetan kula. Sifat kemepetan kula. Aku seneng kepepet. Ora Bapak. Terus pundi seneng duwe sifat kepepet ku terus pundi? Wong ngerasa kepepet ku nek siji rumangsa ina. Wong rumangsa fakir, wong rumangsa tidak mampu. Nggih. Tidak mampu ku ajis, fakir, marat,
zul hina. Terus bapak mongkone sing ngrasa sugih, sombong. Mongkone ngrasa mulya, sombong. Nggih, mongkone ngrasa kuwasa, sombong. Nggih. Berga apa? Berga mulya ku sing miliki mung Gusti Allah. Yang dimiliki hamba hanya hina. Sukih sing miliki hanya Allah. Yang dimiliki hamba adalah fakir. Yang mempunyai sifat kudrat hanya Allah. Manusia hanya ajis. Ajis itu lemah, enggak mampu. Astu bapak bapak. Wong sukih kapan? Nggih. Kapan-kapan ya bisa melarat mendadak. Wong sehat kapan-kapan bisa sakit mendadak. Nggih. Pirang-pirang para bapak wong sehat ahli olahraga. Teng teng teng. Boleh senengane delok boxing. Nggih. Aku delok tinju, nggih. Yang didukung piyambake kalah langsung geblak mati. Padahal bar badminton niku olahraga. Orang sehatnya tidak nutup kemungkinan mati mendadak. Nggih. Bapak, kadang-kadang sing menjadi bunga amben wis stroke mati-mati. Allah. Jadi wong ku kapan wis siji ngrasa ino. Nomor loro ngrasa fakir. Nomor telu ngrasa tidak mampu. Iku jenenge tempat-tempat kepepet. Nggih. Rumangsa kepepet. Nggih. Lho bapak, wong nek rumangsa kepepet baru memiliki sifat tawadhu yang sempurna. Kira bapak tadi nggowo wong niku kalih sahibul kitab niku Ibnu Athaillah Sakandari akan dibawa ke sifat tawadhu. Tawadhu nggih. Dumangka nek rumangsa hina, rumangsa fakir. Lah fakir aku sugih kok fakir to, Pak? Pabrikku pirang-pirang sak Jawa Timur ku sak pertelon Jawa Timur dadi pabrikku kabeh. Iya. Tapi sampean isih fakir. Fakirku tegese butuh ning Gusti Allah. Isih butuh. Kok wong sugih ku sik butuh kesehatan. Sing maringi sehat sapa? Nggih. Nggih. Wong sugih ku butuh keamanane bondo. Sing maring keamanan sapa? Berko bondo pabrikku sewaktu-waktu bisa terbakar. Nggih mboten? Nggih. Sewaktu-waktu bisa terbakar. Contohnya pirang-pirang. Nggih. Iku jenenge sing fakir Gusti Allah, sing butuh ning Gusti Allah. Aja rumangsa kaya sembarang. Nggih. Sing butuh ning Gusti Allah. Nah, para bapak, kapasitas tawadhu yang sempurna, maka orang akan diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Man tawaddoa rafa'ahullah wa man takabbara wada'ahullah. Mo bapak mongko nek tawadhu ning ngesane Gusti Allah rumangsa ina, rumangsa fakir, rumangsa nggih lemah, tidak mampu. Di hadapan sesama masyarakat merasa lebih asor katimbang wong liya. Celeng beten dengan kuaturi tawaduk di depan masyarakat itu kalau memandang orang lain yang dipandang positifnya, kelebihannya. Kalau pandang dirinya sendiri yang dipandang negatifnya, kekurangane. Umume konjengan boten nek nyawang awake sing disawang apike. Nek nyawang wong liya sing disawang eweke.
wong liya apike 90%, eleke 10%. Sisa men delok mesti eleke. Estu. Awake dhewe apike mung 10%, eleke 90%, sing didelok mesti apike. Sampai jadi ucapan ya, gajah di pelupuk mata tidak tampak, kumban di seberang lautan tampak. Lebak sakit tanda-tanda yopo, tanda-tanda. Tanda-tanda ini kapane dawuh Syekh Abdul Qadir Jailani, nek nyawang wong alim, rumangsa wong alim luwih utama katimbang awakmu. Mergo wong alim iku nek amal nganggo ilmu gampang diterima. Nek nyawang wong bodho, atimu yo ngono, wong bodho iku luwih utama timbang aku. Sebab apa wong bodho ku nek nglakoni dosa sebab pancen gak ngerti. Gampang bisa pura. Nek nyambang wong tuwek ya ngono, wong tuwek kuwi luwih utama kandimbang aku, sebab apa wong tuwek ku tasbih luwih akeh katimbang aku. Nek nyawang bocah enom ya ngono, bocah enom iku luwih utama timbang aku, sebab apa bocah enom ku cara dosane sik titik. Bapak-bapak. Nek nyawang wong sugih ya ngono, wong sugih ku utama timbang aku, sebab apa wong sugih ku mesti akeh syukure. Syukure luwih akeh katimbang aku. Nek nyawang wong fakir ya ngono, wong fakir ku luwih utama timbang aku, sebab apa wong sing fakir ku luwih akeh sabare. Dadi nyawang wong ku sing apike tok sampai tekan nyawang asu. Asu ku utama timbang aku. Jalan apa asu ku nek mati gak ditakoni mungkar nakir. Aku ku ditakoni mungkar nakir. Oh bapak, para guru mursyid sepakat. Yajibu alal abdi ayyaro nafsahu duna kuli jalisin minal muslimin. Waman lam yaro nafsahu kadalik kana minal mutakabirin. Wal mutakabirun fi jahannam. Fa in ro'a nafsahu khairan min jami akronihi kana finar tahtal kuli. Wa in udhila al jannah kana fil jannah tahtal kuli. Aksaman ro'a nafsahu dunahum. Wajib bagi seorang hamba untuk merasa atau melihat bahwa dirinya lebih rendah daripada kawan-kawan duduknya dari orang muslim. Nanti lupa konco lungguh nih guru, wajib merasa saya lebih rendah daripada mereka. Lebih asor, luwih wil, luwih hina katimbang mereka. Apabila tidak, berarti ia termasuk orang-orang yang sombong, yang tempatnya berada di neraka jahanam. Apabila seorang hamba merasa dirinya lebih baik daripada orang lain, tempatnya adalah neraka yang paling bawah. Dan bila Allah memasukkannya ke dalam surga, maka surga yang paling bawah adalah tempatnya. Kebalikan orang-orang yang memandang bahwa dirinya lebih rendah dan hina daripada yang lain. Angel ya Pak. Dimukun istawanduk ku koyong ini kita wanduk. Sayyid Abdul Aziz Ad-Dirani, man arada ayasiro wujud kulluhu yamutu bil khair falyaj'al nafsahu tahtal khalqi kullihim fi darujatin li'anal madadalladhi ma'al khalqi kalma
wa ma'u la yajri illa fil mawadde al munkhafidatu dunal aliyati awil musawiyati. Faman ru'a nafsahu musawiyan li jalisihi famadatuhu waqifun la yajri ilaihi aw a'la minhu fala yas'adu ilaihi darratun min madatihi. Barang siapa menghendaki agar makhluk seluruhnya memberikan pertolongan kebaikan kepadanya, nek pengen kuabeh makhluk memberikan bantuan kepadanya, maka agar ia menempatkan dirinya di bawah derajat makhluk seluruhnya. Lho bapak wong ku nek bisa rumangsa awake luwih elek derajate watimbang makhluk kabeh. Niku makhluk kabeh ku bermanfaat untuk dirinya. Nggih. Memberikan bantuan kepada dirinya. Karena pertolongan Allah yang diberikan kepada makhluk itu laksana air. Pertuan gusal itu koyok banyu, kalau bapak. Di mana air itu tidak akan mengalir kecuali ke tempat-tempat yang rendah, bukan ke tempat yang tinggi atau datar. Maka barang siapa yang memandang derajat dirinya sejajar dengan derajat kawan duduknya, maka pertolongan Allah akan terhenti. Tidak dapat mengalir kepadanya atau menganggap dirinya lebih tinggi daripada kawan duduknya, maka pertolongan itu tidak akan mengalir naik kepadanya walaupun hanya sedikit. Kaya ngoten ngono bapak. Ketika panik lonjengan niku tawaduk, tawaduk. Rumangsa luweh ino katimbang teman-teman duduknya, niki akan mengalir. Mugo pertolongan Allah ku kaya banyu. Banyuku senajan metune ke puncak gunung mesti ngorot mengisor. Golek tempat sing ndek. Nggih. Kalau tanah iku rendah, nggih, mendapatkan siraman air. Nek ndek, kalau tempat itu adalah datar sama dengan air, roto bro bapak, ini banyu, banyu, banyu kan mengisar, yeah. Lasing datar, sing roto tidak dapat air, ora oleh, yeah. Banyu ini betengiro mengalir tengene tempat sing roto, sing sejajar dengan air, air mesti golek sing mengisar, sing sejajar. Orang bakat dialiri air. Lebih-lebih tempat yang tinggi tambah babar pisan. Orang ada banyu muncrat lalu gak ada. Ini pro bapak pertolongan Allah. Iku ringkese dawe Nabi man tawaddu'a rafa'ahullah. Sapa sing ngandhap asor diangkat derajat timbe Allah. Wa man takabbara wadu'a Allah. Sapa sing gumedhe ya niki bakal disorno derajate nek Gusti Allah. Mula saka niku para bapak nggih. Wong kapanyawang wong liya nggih. Niku supaya nyawang apik. Menawa wong liya banjur duweni kesalahan, aja sampe lisanku ngomongno kesalahane wong liya.
Bro Bapak, inna kulla fakirin itola'a ala syai'in min uyubin nas walau min tariki kasfihi fahuwa fi hadrati syaitan la fi hadrati lahi ta'ala wala hadrati malaikatihi. Bahwa setiap orang fakir, yakni murid tariqah, kalau tembung kitab Anwar Al-Qudsiyah ini pun yang muni fakir tegesi murid tariqah, yang melihat sedikit saja dari ep manusia walaupun dengan cara kasaf, melihat dengan mata hatinya, maka berarti murid itu berada di sisi setan, tidak di sisi Allah dan tidak di sisi malaikat. Bro Bapak, mulane Mbah Abdul Jalil Tulungagung, kula niku nyuwun Yai Jamal sing biasa-biasa mawon teng Gusti Allah. Diparingi kasab niku abot, Bro Bapak. Diparingi kasab utawa matanya melihat seseorang itu duweni cacat seseorang, mbuh wong iku mbuh bujuk, mbuh wong iku bagaimana, apa wong iku nyolong, apa bagaimana. Bro Bapak, kemudian kok dia memandang diri orang itu adalah celah, bahwa saya lebih baik daripada itu. Utawa diparingi kasab, kasab iku mata hati terbuka, ono wong liya nglakoni maksiat, banjur diparingi weruh, kok banjur moso aku luwih apik katimbang iku, sebab iku cacat nglakoni maksiat, aku ora. Bro Bapak, ini bener kasab. Maka berarti kasabnya adalah kasab minasyaitan. Kasabnya bukan kasab min malaikat, bukan kasab min Allah. Kalau kasab min Allah, wadah. Walaupun yang ku ngerti dengan kasabnya orang itu ngelakoni elek. Bro Bapak, ini mboten nganggep dia lebih jelek daripada saya, lebih rendah daripada saya. Nek kapane roh iki duwe kewajiban. Ya, nek bisa dileno. Nek dileno kakenek duwe kewajiban ndungakno. Nggih. Ora kok eleke mbayu dikandakno wong. Nggih. Kullu kasyin itla'a sa'ibu 'ala sya'in min uyubin nas. Bahwa kasfun syaitonium yajibu alai atau batu minhu. Setiap kasab wong sing dibuka atine ndelok cacate wong, niku berarti kasab dari setan, wajib bertobat. Man tatabba'a auratin nas tatabba'a Allah 'ala auratihi. Niku hadis Imam At-Tabarani. Wa man tatabba'a Allah auratahu fadduhahu walau fi jawfi rahlihi. Barang siapa meneliti celah manusia, maka Allah Ta'ala akan meneliti celahnya. Dan barang siapa yang celahnya diteliti Allah, maka Allah akan mencemarkan nama baiknya, walaupun ia berada di tengah-tengah pondokannya. Senajan ning omah ora metu-metu, nggih. Oh, Bapak kok suka meneliti celah temannya, maka ya harga dirinya akan dicemarkan oleh Allah. Syekh Hasan Al-Basri dawuh, wallahi laqad adrakna aqwaman la uyubalahum
Fatajasa su'ala yubin nas bahda sallahu lahum uyuban Dawasi Hasan al-Basri. Demi Allah, sungguh aku melihat kaum. Kaum niki pro bapak, ya wong sing apik-apik. Yang tidak punya ep sama sekali. Kemudian mereka mencari-cari ep masyarakat. Maka kemudian Allah memberi ep kepada mereka. Asalnya kan duwe ep babar pisan, cacat gak duwe, tapi suka meneliti ep-nya orang lain. Langsung oleh Allah, orang itu diberi ep oleh Allah. Nah, niki kalau bapak wongku panwis tekan tawanduk, wis kepepet, ya. Kepepet, siji merasa dur, dua merasa fakir, tiga merasa ajis. Niku akan dijaga oleh Allah, akan selalu mengalir hidayah dan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fangfa'na bi barakatihi wa bina wa husna bi hurmatihi wa alihna fi tariqatihi wa al-fatihi Rabbi fangfa'na bi barakatihi wa bina wa husna hormatin bani nabi tadi tadi bismillahirrahmanirrahim Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardutu ilayya inna hajati ilaihi Alatun sinihi ya rabbal alamin Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardutu inda hajati ilaihi walatun sinihi ya rabbal alamin Al-Fatihah Allah langsung mawon mendalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.